kopi. Susu nih Mas. Dek, kok saja bingung atimu. Apa aku duwe salah ning sliramu? Aja mengembrengut ambesengut kang ora patut. Enggal weruh nong ngendi to luputku. Mas, aku sengit marang sampeyan. Lho napa? Sengit dipikir bab kowe. Ayo jelas to. Pancen gede wong lanang tanggung jawabe. Nanging liburan tak suwon digunakake. Walah. Ngono lho Mas. Lah yen ngono mbok ya matur wingi-wingi to, Dik. Lah ora wani kok. Masa karo bojo kok wedi. Wedi aku. Aja kuwatir, Dik, yen kuwi kang sira pikir. Agrose pamerapi papan kang luwih sayekti. Besok kapan, Dik, kita liburan ke sana. Tak jamin nyaman selain pelayanannya. Mas, aku tambah sayang padamu. Alah ngerayu. Yen ngono Mas, aku setuju dan selalu. Jangan lupa besok kita beli teh gendul. Kalau begitu janjimu ku tunggu selalu. Pasti sesok minggu kita Tenang liburan ya. bersama neng Agrose Pamerapi. Iya, aja lali ya Mas. Beli teh gendul. Dek, kok saja bingung atimu. Apa aku duwe salah ning sliramu? Aja mung ngembrengut ambesengut kang ora patut. Enggal weruh nong ngendi to luputku. Mas, Dalem aku sengit marang sampeyan. Alah ngopo? Saben dina sing dipikir bab kowe. Ayo bener to. Pancen gede wong lanang tanggung jawabe. Alah iya. Nanging liburan tak suwon digunakake. Ngajak piknik. Piknik. Aja kuwatir, Dek, yen kuwi kang sira pikir. Agrose Pamerapi papan kang luwih sayekti. Besok kapan, Dek, kita liburan ke sana. Tak jamin nyaman selain pelayanannya.